aku. Kowe nganti ana saperangan sing kleru sing lali kudune jenengan ya iso. Lah kowe protes. Kowe ora betah. Minggat to. Kok sik to? Kowe kok dadi ngilang-ilangke iki kowe sago ngijoli parane aku lek tuku ya nganggo duit lho. Menawi kula ngijoli mboten saged ning kula badhe budidaya amrih menika popok kan bro menika saged ketemu wonten lho mbok. Wani kowe karo si Mbok wani kowe. Goleki nang endi? Kowe iki arep goleki nang endi nih? Karo wong tuwa kok rumah saku kok. Karo wong tuwa kok kaya ngono. Aku do ngereng ngono gak wani luwih tuwa iki. Dramai bebas. Harus menjiwai. Mana enak gelem golek iku. Kowe kok dadi ngono kowe piye? Dake. Kan njaluk bela sapa kowe? Ngerti ya biyen tak pites kowe nek ngono kuwi. Kula mboten badhe mados bela, nanging kula badhe budidaya kasembatane kula kupati popok kalian bero. Kula nyon pamit badhe goleki popok lan bero Simba Bayu. Putih. Yo, Putih gimana? aku lho Mbak kaya mengkono. Kaya Yo kowe bareng kuwi lho. aku dadi kena. Kowe maki rak ya tak kon nututi kok ben ora amri ben ora kali iki rak ya kowe maki tak kon melu ngono lho. Melu bawang putih. Kon kuwi dadi gaweane kono kok kon gaweanku. Ya tidak mau. Lah ya kowe iki rak ya nek mengetutke rak ya ora apa-apa sing ngombah-ombah kono, kowe mengetutke ndelok wae rak ya ora apa-apa. Mbok wis kesuwen mbok diendrem ae to, Mbok. Lah aku nek kait mati kait diendrem terus gaweanku sing arep nglakoni sapa? Ya digoleki. Golek ana kana. Bawang putih. Ngono. Kesuwen dadi paman-paman sing guyang jaran. Gak dosa apa sing tak Ayo sandang. dadi guyang jaran. Mbak Yuku bawang merah kaya Ayo mangkono. guyang jaran. Simbok ora Jarane belani ini, aku malah jarane. sanjo dasyo marang aku. Aku gak nyun perso. Bapak-bapak sing lagi Ngedusi, guyang ngedusi jaran kae. Aku takoni. Rekoso menuripku. Jarane Jarane milio. Oriza. Wong popoke ya wis kaya ngono, bruke ya wis ra madolke. Kuwi jarane inces. Kok simbok ya duka yayah sinipi. Gek Mbak Yu ku ya saya kaya iblis patrape. Rupane jane ayu ning atine resik beceren. Jumbo. Yakin dadi jaran kin. Iki butuh jaran iki. Komen sing melu engko bayaran. Mas, kowe dadi jarane brangkang ngono lho. Nah, rada ngono. Wo jarane lanang. Man paman sing guyang jaran. Mriki wau napa-papa berok kali. Popoke limaran kesulaman. Beruke cengkere gading kir-ukiran. Kowe sapa, Nduk? Kowe sapa? Kula bawang putih. Bawang putih. Kula didukani Simba kalian Mbak Yu kula amargi dok nalika kula umbah-umbah popok kalian broipun menika ical. Mbok menawi paman ingkang nembe guyang jaran menika pirsa mbok bilih broipun menika keli napa dos pundi paman? Oh, jan. Ah nganggo kuwi Aku sikile. iki ora ngerti, Nduk. Iki jarane kok yo ha? Iki jan. Jarane kok libidone tinggi banget kok Iki lagi brai. Tulung golekno wedhus. Kula sanget penyan malih.
Jangan paman.